Berarti koyo ngene iki gemben pernah nang ngisor karpet ini lho Pak De. Tapi pun garing. Oh. Oh, berarti Jawa yo ngene iki metu ndase batik ngene iki. Ya Allah. Iya. Kepidak. Loh, sing nyokot to ya, sing iso nglawan nyokot opringe. Hebat banget ini. Ngono sih. Makane nek jenenge asih mati jedot dicekel kadang sik nyawel ya niki. Iki usap upas sing upas. Isih nang iki. Ketemu siji, ketemu siji. Temuan baru lagi. Temuan baru. Dah, pagi-pagi sudah ditemukan ular lagi nih. Dah, di sekitar masjid juga, tapi tepatnya di rumah saya sendiri. Dah ketemu, dah alhamdulillah dah mati. Terima kasih. Kumpul surane liane. Iki sing sing bajet metu njur mlebu nyane Mudin Bali. Sing ora kecekel Pak ya. Iya.